Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ngersanipun para habaib, para kiai, para sadah, para alim, ibu nyai, keluarga besar Al-Maghfurlah Romo Kiai Ghazali, sak pengandap, sak penginggil sedaya zuriyah ingkang kawula mulyakaken, para wali santri, para alumni sedaya ingkang rawuh, mugi-mugi sami sehat sedaya, sami gampil rezeki barokah, gampil ilmu ingkang barokah, gesangipun gampil sedaya putra-putra wayah sekeca dunyanipun akhiratipun sedaya husnul khatimah. Kawula matur bilih benjing niku akhir zaman wonten angin nggih, angin ingkang beto kematian. Dadi angin niku beto napa? Kematian. Mumpung dereng terjadi angin ingkang aneh-aneh, mula teng Al-Qur'an angin niku ingkang bentukipun mufrad rih niku disebut ping 19. Rih niku maknane angin, kecuali wonten setunggal ayat rih maknane bau, riha Yusufa. Teng Al-Qur'an wonten riha Yusufa, baune Nabi Yusuf. Nomor kali riyah, riyah niku bentuk jamak, angin maknane sami. Teng Al-Qur'an disebut ping 11. Terus nek rih disebut ping 19, nek riyah disebut ping 11. Totalipun berarti pinten lho? 29 nggih, 29. Nah, teng Al-Qur'an menika wonten dawuh, mekaten, wa tarul jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab sunnallahi alladzi atqana kulla syai'. Awakmu nek nyawang gunung ketoke ya beku atos, benda padat, jamidatan, benda padat, beku, mbok sawang. Wa ya tamurru marras sahab, gunung iku mlaku banter
koyok mlakune awan mendung sing beto toya udan. Quran ya. Ketoke gunung iku tenguk-tenguk, tapi sejatine wahya tamurru marras sahab, melaku banter kaya awan mendung. Jamaluddin Al-Qasimi ingkang ngarang kitab Mau'idatul Mukminin, ringkesanipun Ihya'u Ulumuddin, ingkang ngarang tafsir Mahasinut Ta'wil, ingkang ngarang tafsir ingkang ngarang kitab Mustalahul Hadis, niku ndhawuhaken sangka ayat ikulah ana ulama ngarani matahari dikelilingi bumi. Niku asale ngarani bumi mengelilingi matahari sing dinggo ayat wau menurut sinten Jamaluddin Al-Qasimi tenggene tafsir Mahasinut Ta'wil. Gunung mlaku cepet koyok mlakune awan mendung, berarti bumi bergerak. Ngaten. Ayat Al-Qur'an sanesipun wa alqa fil ardi rawasiya antamida. Gusti Allah dekek gunung sing kokoh-kokoh, tenggene bumi ditancepi gunung kali Gusti Allah, bekno bumine boten gerak. Antamida tafsiripun supaya boten gerak, mula dicebloki napa bumi. Ingkang para ulama tentu boten wonten sing sepakat ngantos sakmenika antara bumi mengelilingi matahari, matahari mengelilingi bumi. Podo-podo ahli Qur'ane boten wonten ingkang sepakat satu pendapat, yakni iso uga bumi mengelilingi matahari, iso uga matahari mengelilingi bumi. Kali ditambah ayat kullun fi falaki yasbahun, sak panunggalipun. Nah, hubungan alam inggil ingkang tafsir Ar-Razi, seorang teolog ahli sunnah wal jamaah saking kelompok Asy'ari, Fakhruddin Ar-Razi, tenggene tafsiripun Mafatihul Ghaib Ar-Razi, menika mengenai alam ingkang atas, naminipun ulwiyat, alam ingkang napa atas. Ana srengenge, ana langit, ana awan mendung. Lajeng bumi gunung disebut alam sufliyat, alam bawah. Alam atas, alam bawah menika ciptaan Allah ingkang saged terjaga eksistensinipun, terjaga lingkunganipun, terjaga saking kerusakan, menika hadiripun piyantun-piyantun tertentu.
Terus langit iso sekeca, bumi iso sekeca, niku ditunggoni piyantun-piyantun tertentu. Misalipun koyok Mekah menika secara geografis jurang-jurang watu mbok tanduri apel Malang ora iso. Mekah kok mbok tanduri apel mboten saged. Mbok tanduri nanas Blitar mboten saged. Mekah ora iso ditanduri nanas putih Blitar. Ora iso ditanduri apel Malang. Ora iso ditanduri kul kentang saka Wonosobo. Daerah Wonosobo niku napa tandure napa kentang kul. Nek teng mriki pundi niku? Mojosumo. Pundi? Nongko Jajar. Niku nggih napa kul nggih. Kul. Lu Mekah mboten saged ditanduri niku. Sebabnya Quran wis ngendikan angel kowe tandur-tandurne Mekah. Wong Quran dawuh panggonan ora iso ditanduri. Biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Buk piyek-piyekno Mekah iku gak iso tani. Biwadin ghairi zi zar'in. Jurang-jurang sing ora iso ditanduri. Tapi secara geografis Mekah ora iso ditanduri. Cuma ijazul Quran, mukjizat Quran. Urung ana ekspor apel ning Jeddah. Bengkoang niku dugi Mekah. Ngertos bengkoang betul. Duren dugi Mekah. Kok duren gedondong dugi Mekah. Pelem dugi Mekah. Niku mujizat Quran. Sebab Quran ini wis dawuh yujba ilaihi samaratu kulli syai'. Yujba diimpor nang tingali teng bahasa kamus. Yujba niku impor. Al jibayah niku impor. Yujba diimpor. Ilaihi datang Mekah. Samaratu kulli syai'in. Buah macem-macem. Berarti Mekah iku memang wis dinas Quran gak iso ditanduri buahe impor. Paham nggih? Nah, berarti ini alam bawah. Alam bawah. Alam atas. Alam atas niki beto ting alam bawah. Menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusa dadi alim, manusa dadi wong alim, dadi kiai, iso dadi ulama, iku wonten intervensi saking alam atas. Naminipun lammatul malak. Lammatul napa? Malak. Inggih menika ilham ingkang dibeto Gusti Allah melalui malaikat. Ilham ilmu, ilham laduni, ilham kebukaipun perkawis utawi kasyaf, ilham iku ilmu-ilmu diparingno dhateng para ulama kadang-kadang niki melalui campur tanganipun para malaikat. Berarti makhluk atas
berperang dateng makhluk bawah. Paham nggih? Nah niki lah awal pidato kula. Kula niki dereng pidato. Lagi pembukaan. Aku tak ngombe sik nggih. Gak ono jajan-jajan apa ta apa lah. Goreng-gorengan apa ta apa kono. Masya Allah. Teh kok eco, tapi kok kurang gula. Alhamdulillah. Pun, kula tak nerangno. Jadi kehadiran ulama, kehadiran para kiai, kehadiran para sesepuh-sesepuh, para alim, niku memang wonten kekuatan-kekuatan saking Gusti Allah. Sebab ilmu ini pun kan ilmu ulwiyah, keranten ilmu syariah, Quran keng gur, Quran keng nginggil. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab, anzala nurunaken Quran dateng kawulane. Berarti Quran iku keng nginggil. Bal huwa Qur'anum majid fi lauhim mahfud. Quran saking lah mahfud ditampi para kiai maca Jalalain, maca mulang tafsir Yasin, dadi fikih, dadi ilmu tasawuf, dadi ilmu-ilmu sanesipun. Niki bersumber keng Quran, ngilmune para kiai, Qur'ane teng dhuwur langit, bal huwa Qur'anum majid fi lauhim mahfud. Nah, pramila para kiai niki mulya, para ulama niku mulya sebab gadah simpenan ilmu keng dhuwur. Paham nggih? Lha nek sing ngisor niku inggih menika alam ulwiyah, menika nyekapi kebetahan jasmani. Wal baladu thayyibu yahruju nabatuhu bi izni rabbih. Daerah sing subur kaya Malang, wal baladu thayyib, insyaallah Malang derek. Wal baladu thayyib, daerah sing sae, yakhruju nabatuhu, do tukul tandurane bi izni rabbi, metu apel, metu pari, metu buah, metu macem-macem. Lho, niki kebutuhan jasmani, tapi kebutuhan ilmu saking Ranten fi lauhim mahfud. Ngaten nggih. Nah niki hubungan antara alam uluwiyah kali sufliyah. Pramila ulama niku dibagi wonten 3. Wonten ulama ingkang tarbiyahipun dateng para kiai, para guru-gurunipun, panjenenganipun Mbah Ghazali mondok dateng pundi? Mbah Ghazali Panji Sidoarjo, alumni Panji Sidoarjo. Panjenenganipun Mbah Mujahid alumni Mbah Ghazali. Terus alumni pundi Mbah Mujahid? Ketapang, Ki Said. Mungkin yai-yai sedaya niku nate mondok kiai, mondok ning kiai.
wong alim mondok ngaji ning wong alim ora ketang sedilok cek suwe cek kerasan cek boten kerasan soalnya mondok iku ya ana sing kerasan ana sing ora kerasan ya ana sing tenanan ya ora ana sing ora pateka tenanan jenenge bocah werna-werna ingkang pasti nate ngaos kula maringi gambaran ulama ingkang nampine ilmu saking ulama menika kasebut sanad ulama nampi ilmu saking ulama berarti mata rantai sanad wonten setunggalipun kiai ngaji niku ya Allah ora tau prei biyen teng daerah kula teng Rembang niku naminipun Mbah Khalil Kasingan ampun dirubah sone wis apik mau betul sak dirubah Mbah Khalil Kasingan niku mbae Kiai Mustafa Bisri menika mulang niku sediten ana sing ngarani ping 28 ana sing ngarani ping 30 luwih sedina mulange niku ping 30 bedina lho sampeyan gelem ngaji sedina ping 30 abot to nggih baik kula Khalil baik kula namine Khalil sedinten mulang ping 17 nggih boten prei sasate niki para ulama nyalurno ilmu mawi piwulangan ngeten niki agung sing disebut manusa azim manusa ingkang agung pokoke nek ana kiai mulang ngaji ana guru madrasah kok sregep iku tiyang agung asal sregep lho nggih niku azim manusa sing agung wong kok mulang terus kula ngaos dateng bapak kula namanya Mansur riyen ingkang derek ngaos Kiai Badri ngaos teng bapak kula riyen nate ngaos mondok Mbah Masum Kiai Imam Blitar Gusdin Gusdan niku nate ngaos teng bapak kula ploso nggih niku bapak kula mucal kula niku sedinten niku ping 28 niki wong kuno dadi ilmu disampekno dhateng tiyang fi lauhim mahfud sampai sedina ping 28 nggih kesel Pak ngaji ping 28 niku nggih Masya Allah kula subuh tet ngumpul ngaji dumugi dalu Kiai Jamal nggih ngaos teng bapak kula rakitanek Kiai Jamal tabak beras Kiai Fakih Langitan nggih ngaos teng bapak nih mondokne teng Mbah Maksum dadi wong kuno-kuno niku ngalim sebab sregep mulang niku tiyang napa niku naminipun ulama robbaniyun napa ulama napa robbaniyun walakin kunu robbaniyina bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun
Pokoke wonge mulang lan deres iku robbaniyun. Ulama ngeten iki ingkang ngebeki bangsa Indonesia. Mula Indonesia barokah. Mula Indonesia niki negari ingkang barokah. Sebab ulamae kathah mulang. Mulang tu'allimunal kitab do mulang. Wa bima kuntum tadrusun do mulang. Ngantos sak menika nggih tasih kathah tiyang mulang. Wis pokoke sak rupa-rupane wau di esuk kula terangno teng kene ya Imam. Pokoke wong mulang ngaji kitab salah sithik-sithik yo maklum wong ora wong Arab kok ya. Misale maknani garek wis wajar lah nggih. Wong jenenge wong Jawa mulang kitab bahasa Arab. Dek cilik kula iku ana wong mulang tareh. Yauma Ahadin. Kanjeng Nabi perang dina Ahad. Lho perang Uhud aja diwaca perang Ahad. Niku nate kula. Dek cilik kula niku ana wong mulai kaji niku. Kanjeng Nabi sejarah siji perang Badar. Loro yauma Ahad perang Ahad. Ngoten niku nggih pedene ra karupan. Percaya diri. Piye wong Jawa. Kliru-kliru sithik tapi nemen. Lho perang Uhud aja dadi perang napa? Akad kuwi. Astagfirullahaladzim. Ahli mulang. Basim As'ari mulang gerah. Abai kula Mbah derek. Diwakili ramanipun Gus Dur, Yai Wahid. Abdurrahman Wahid. Terus bapak kula niku nate ngaji dateng Kiai Wahid pas makili Basim As'ari gerah. Nate diwakili Kiai Idris, mantune Basim As'ari, wali merah karuan jenenge Idris. Idris iki wong alim asline niku keturunan tiang Cirebon. Bar Tebu Ireng niku pindah sempet balik Mekah. Mekah nggon Wahabi. Niku Mbah Idris so buka suwuk niku. Mbah Idris so kali suwuk. Walim apal Quran. Kuwi tapi walim suwuke yo mandi. Niki Mbah Idris kula entuk cerita malah Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Mekah niku buka pondok pertama. Niku termasuk suwukane Mbah Idris. Lebih pirang iki ya, suwukane Mbah Idris. Iku lho wong alim-alim. Barokah alim ahli mulang. Niki ulama pertama. Ulama kedua niki rada angel ulama kedua iki. Jarang mulang tapi amal. Jadi mulange sithik, amale kathah. Wonten ulama ngoten niku. Kula maca teng kitab Husnul Muhadarah fi Ahbari Misra wal Qahirah. Kitab kalih jilid sejarah Mesir dan Kairo. Warung rumah makan Kairo kuwi seh. Ono ya. Ngarepe Bayakub niku nggih. Lah ana warung Kairo nggih. Isih nggih. Sate ta napa niku? Niku kitab ana Husnul Muhadarah fi Ahbari Misra wal Qahirah. Karanganipun Imam Suyuti. Kitab sejarah Mesir dan Kairo. Lho kula maca teng riku ana ulama kuno
Saderenge Imam Syafi'i. Naminipun ulama jenenge les. Les niku lam ya'sa. Napa maknane les? Macan tutul. Ono ulama jenenge macan tutul. Les bin Sa'din. Dadi wong Arab niku jenenge aneh-aneh. Les bin Sa'din. Les niku napa macan tutul. Niku sugih. Ngalim sugih. Saking sugih orang ngetokno ngarang kitab, orang ngetokno macem-macem kaya kitab-kitab kuatah. Cuma ilmune niku sekelas Imam Malik, Imam Syafi'i, les sekelas. Niku saking sugih jajane teng griya jajan ana roti, ana permen, ana jajan legi-leginan liyane niku jerone niku diisi emas doyo. Dadi tamu niku nek njikuk jajan entuk emas. Jerone emas doyo. Niku dawuh Imam Suyuti. Kowe urung tau lho, Pak. Sak sugih-sugih wong Indonesia jajane ana mase ku urung tau. Lah ngerti urung ana yang Indonesia kok jajan kok dirone ana mase dereng. Tapi Les bin Sa'din ulama ageng, alim, berilmu, kaya raya, lomo. Imam Malik di Madinah, Syafi'i dijatah kebetahan hidupipun dikirimi yatra ke Mesir kali Imam Les. Cara Jawane diweseli, dikirimi dhuwit ke Mesir, ulama ngirimi ulama. Iku jarang niku. Ulama ngirimi dhuwit ning ulama lak jarang. Sing akeh ya royokan proposal. Gitu betul ya. Lho niku ulama iki maksudnya mboten ulama sing royokan proposal, mboten ulama. Yakni jamane wis kaya ngene. Dadi Les bin Sa'din ulama orang ngetokno alim-alim kitabe niku alim sangat, ahli hadis, ahli fikih. Tapi ingkang diketono amalipun kuatah. Les bin Sa'din. Imam Abu Hanifah ulama karangane niku mbot ketingane kok sing ngarang langsung Abu Hanifah. Iku kang terkenal niku Al-Fiqhul Akbar. Fikih besar. Al-Fiqhul Akbar niku dereng wonten usul fikih. Dereng wonten usul fikih. Era Abu Hanifah usul fikih dereng resmi. Jadi istilah fikih niku tauhid. Al-Fiqhul Akbar iku isine tauhid, tapi jenenge fikih. Tapi isine tauhid. Kula kagungan ya Al-Fiqhul Akbar. Kula riyen usah jarang kitab niku kula tumbas teng mriko lho. Teng duwe sapa dileh Dioben niku Delhi isih 4 jam. Aku golek kitab sing langka-langka niku dugi kriko lho, pas dugi iki ora tau tak jakno ya. Ning gone New Delhi niku isih 4 jam. Aku tak kepengin ngerti jarine desa kono wong alim pirang-pirang. Leres. Alim kok semono lagi ngarang kitab. Plosok tiang alime kathah. Abu Hanifah ulama ageng. Tapi ngetokno napa? Dagang kain. Abu Hanifah niku sehari-hari ini napa? Dagang napa? Kain. Mula barokah gede ulama
dagang kain. Ya Allah, Abu Hanifah. Kula mulang manakib madhab sekawan. Kitabnya sak jilid. Kula mulang niku sampai tok madhab Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah niku madhab pertama di antara sekawan. Pengaruh terbesar di India ngantos sakniki. India, Afghanistan, lajeng sebagian Uzbekistan, Bosnia, Serbia, Hanafi. Kathah madhab Hanafi. Benten kalih kita. Ahli sunnah tapi Hanafi. Madhabnya Abu Hanifah. Lho niku Pak, ya Allah, Abu Hanifah ku wong alim. Make ngertos mak mboten jenengan? Mak niku ibuke. Niku gak percaya nek anake alim. Cobi ngoten niku. Wong duwe anak alim kok ora percaya nek anake alim. Dadi make iku nek ana masalah fikih, Abu Hanifah diundang, "Cung, takokno mudin desa ya." Masalah-masalah ngene iki takokno mudin ya. Padahal putrane iki ngalime wong nomor 1 sak donya. Niku ibuke ora ngerti nek anake alim. Siji dina ana masalah-masalah. Cung, aku terno, Cung, ning gone mudin, ning gone guru madrasah ning Langgar. Engko kowe takok-takok masalah ya, Cung ya. Lho, akhire para rono. Ndredeg Pak Ustaz niki. Ayo Cung takokno ning gone guru madrasah ku lho. Lah wong Abu Hanifah kok kon takok guru madrasah. Akhirnya guru madrasah dilinggihno ora ning ngarepe make. Ngene ya. Makku iki ra percaya nek aku iki wong alim. Ngandele karo kowe. Dadi engko lah kula mboten saged jawab kok Abu Hanifah. Tak warai sik. Engko ning ngarepe makku aku seperti takok-takok, kowe jawab. Tak warai jawabane. Sampai ngaten. Akhiripun modine niku diwarai. Engko pertanyaane makku iku iki, kowe jawab ngene. Nggih nderekaken. Akhire ngiting ngajenge make yo Abu Hanifah ibu takok. Iki mak kula wonten masalah ngeten. Ngeten Abu Hanifah jawabane ngeten. Saya marahi Abu Hanifah kiamat. Asyaallah. Niku terjadi. Niku wong alim duwe coba make ora ngerti nek anake alim. Subhanallah, subhanallah. Ajib. Nggih mula kadang-kadang ngono wong alim tanggane ora ngerti nek iku alim. Dik wau kula niki cerita, nembe mawon cerita kalih Gus Nidom putrane Ki Badri. Kula critani. Kula niku riyen nate teng Pasuruan. Ana pegawe KUA niku walime ra karuan. Pegawai negeri kok alim. Kula saged ngukur soalé tak takok-takoki sing kirane ora standar biasa. Kok iso jawab, oh iki berarti alim. Zaman biyen niku nggih kathah nggih santri dados KUA kan kathah nggih. Alim-alim niku. Gak ketara niku tiyang. Alim-alim. Lho mula aja ngremehno wong senajan wonge ketoke iku kelengen pendek ya. Ngono iku kadang ya wong alim. Ana nek cerita tiyang niku bengok angger ngomong teng ajeng kula kiai ning Jawa pas teng Mekah iku cara teng Mekah iki kelase sopir. Lah piye no Mas Tom? Sebab cara teng iki sopir ku cobaan. Dadi sak ngalim-ngalime wong Jawa iku padha karo sopir ning Mekah jare. Lho kok gak mikir
jenenge ning Mekah iku kernet ya joban, sopir ya joban, bengkel ya joban, tambal ban ya joban, bal-balan ya joban. Wong ning Arab kok dipadakno karo kiai. Agar bengok ae cangkeme ya. Niki wonten kertos nggih. Dadi wong alim ora dingerteni. Niku ana hadis dhaif. Nembe mon kula sampekno teng Hall Plaza winganane iki. Kula ngisi teng Hall Plaza. Hall Baja Zuli nembe mawon winganane. Kula sing ngisi. Ana hadis tapi dhaif. Azhadun nasi fil alim, wong sing paling ora pate ngurmati wong alim ku justru ahluhu, keluargane dhewe, wajiranhu, tanggane dhewe. Sing gak gelem ngaji karo wong alim ku malah keluargane dhewe, karo tanggane dhewe. Mula anake ulama ngajine pakane ku angel. Nggih napa mboten? Wangil dikulang ngaji karo pakane dhewe iku jarang. Iku ana hadise. Senajan dhaif. Kelase Abu Hanifah mak ora percaya kok. Percaya madrasah iku mau. Percaya Ustadz Imran iku mau. Ora percaya Imam Abu Hanifah. Masya Allah. Niki ulama nomor kali. Jadi amale kathah, ngilmune kadang dihargai wong kadang ora. Ulama sing ngeten iki Pak luar biasa Pak. Ora ketok tiange ikhlas-ikhlas. Wono ulama ya Allah. Tapi dadi wong alim cuma biyen mae nate ndongakno elek. Niki ki ono resikone, Pak. Ono tafsir Al-Kasyaf. Tafsir Mu'tazilah. Mu'tazilah itu gak ada tafsir kiabah Al-Kasyaf. Nek Syiah gak ada kitab tafsir kiabah Al-Mizan. Majma'ul Bayan itu tafsir Syiah. Tafsir Mu'tazilah napa? Al-Kasyaf karanganipun Zamakhsyari. Walim tiange tapi ora ahli sunnah. Kita nderek ahli sunnah nggih. Kita nderek napa? Ahli sunnah mawon wal jamaah. Asy'ari Maturidi. Lho niki Imam Zamakhsyari ingkang gadhahi tafsir Al-Kasyaf, pengarang napa kitab Rabiul Abrar, pengarang kitab Asasul Balaghah, kathah karanganipun. Niku ngapunten. Kiyabai niku sikile niki napa niku patah. Sikile napa? Patah. Ulama niki sikile patah. Sebabnya biyen ndek cilik iku dolanan manuk emprit. Dolanan apa? Manuk emprit. Ditaleni benang. Ditaleni benang ditarik. Zamakhsyari isih cilik dolanan manuk emprit ditaleni sikile manuk emprit kalih benang ditarik patah kakinya. Burung emprit niki kakinya patah. Isih cilik mboten dosa wong isih cilik. Dereng balik isih anak-anak. Tapi ibuke terlanjur mendoakan ndak baik. Muga-muga sing nyoklekno sikile manuk emprit
sikile yo coklek. Lah anake dhewe. Bagi anake dhewe didongakno. Sing nyoklekno sikile manomprit muga-muga ya coklek. Akhirnya Az-Zaman Syari beliau hidup di negara salju. Negara salju. Akhirnya pun kiambake Az-Zaman Syari mencari ilmu. Teng perjalanan melewati salju-salju ekstrim sampai patah kaki pun patah. Nah niki ulama menjadi ulama besar, tapi mari keteladanan bagi kita. Ojo ndongakno elek teng anak, ngaten nggih? Ojo ndongakno elek ning anak, senajan ada kesalahan. Anak ojo didongakno elek nggih, senajan ada kesalahan. Yo ojo didongakno keduren. Muga-muga anak kula dados nabi. Kok dhuwur temen. Muga-muga anak kula dados nabi. Iki padha karo wong nikah. Aku nikahkan kamu dengan wanita yang kamu lamar. Binti ini dengan mahar alun-alun Malang. Lho niku pantes apa ora? Lek mboten pantes nggih. Mboten pantes. Dadi ana ulama nomor 3. Alim tapi ada catatan dalam hidupnya. Mula kita niki mugi-mugi ya paringi Allah ilmu barokah dengan latar belakang orang tua soleh, solihah, dengan biaya hidup mencari ilmu, rezeki ingkang halal. Dadine apik niku. Membiayai anak mencari ilmu, cek kuliah, cek sekolah umum, cek ngaji, cek ngapalno Quran, cek opo wae sing sae-sae dengan biaya rezeki sing halal. Apabila biayanya tidak halal, anak iki mboten barokah. Biaya sang kamu kirim membawa anak biayaan. Paham? Biaya kamu kirim anak nopo? Biayaan. Jadi biayanya untuk biayaan. Rodok dindi. Sebabnya nopo? Mboten barokah. Kenapa ora barokah? Sebabnya dodol-dodol es, dodol ayam goreng, listrike nganut masjid. Napa? Listrike melu apa? Masjid. Oh gak kena. Dodol ayam goreng, dodol es, dodol apa kok listrike listrik masjid. Dienggo mergawe haram muntahal jumuk. Apa? Haram muguladah. Bono kitabe ora iki. Masya Allah. Bun, 3 macam ulama niki berarti ono ulama sing berhasil tapi ada catatan. Berhasil tapi ada catatan. Melih. Wonten ulama ngapunten seneng ngamukan. Wonten ulama ngamukan. Tapi baru kayak gudi ra karuan. Ojo ditiru nih. Kula barang niki ajih. Kula niki termasuk gampang ngamuk. Ora sabaran. Gurune Imam Bukhari, Haddatsana al-Humaydi, niku wonge ngamukan.
Jadi kan ngaji hadis, studi hadis, haddatsanal Humaydiyu niku wonge ngamuan. Tapi ulama hebat, ngamuan tapi ulama hebat. Ulama hebat, ya Allah. Sampai terkenal sangat. Al-Humaydi gadah Musnadul Humaydi. Ada catatan ngamuan, tapi ulama hebat. Ngaten nggih, ulama tapi ada catatan. Aneh-aneh. Wonten ulama sing aneh-aneh. Riyen niku wonten ulama, ya Allah, kiyambake niki iki kok goreng-gorengane kok orang diterno ini. Goreng-gorengane dike. Kopi kan? Kopi gini. Alhamdulillah. Betong lagi siji cocok nih. Ya. Alhamdulillah. Sawa. Niki cocoknya iki gemblong cocok. Sawa. Oh Jawa ke. Terakhir. Berarti kajian ulama ingkang ilmune keng dhuwur langit. Ana ulama naminipun Fudail bin Iyad tiyang Maroko. Ingkang ngarang Asy-Syifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Naminipun Fudail Qadhi Iyad. Kula ralat boten Fudail bin Iyad tapi Qadhi Iyad. Niku sing wedok bunyaine ngamuan. Niki cerita, nek mau cerita ulama ngamuan, niki cerita bunyai ngamuan. Kula gadah kitab naminipun Sofahat, khusus kumpulan bunyai ngamuan. Setunggal jilid kitabnya Sofahat, bahasa Arab, khusus bunyai ngamuan niku wonten. Astagfirullahaladzim. Niku Qadhi Iyad seneng mutalaah kitab nggih wong ulama agung, ulama top-tope ulama zaman semono, eranipun Imam Ghazali. Nggih kacau sithik unda-undi. Unda-undi kali Imam Ghazali. Siji dina niku seneng kitab, maca kitab terus. Sing wedok niku jarang dijak omong-omongan. Lah zamanipun ulama nggih tentu isine ilmu perpustakaan, riset, ngarang kitab, fatwa, diskusi, berdebat, polemik, lah ngaten nggih. Naminipun ulama hidupnya ilmu, polemik, diskusi, seminar, ngarang kitab, riset, penelitian. Sing wedok jarang disopo. Ora dijak-jak piknik ning Karangkates. Ning gone gunung apa, Bro? Bromo. Ora dijak ning gone Cengkareng ngendi Cengkareng. Ora dijak piknik-piknik. Bunyaine ngamuk. Kitab sing didelok-delok karo Al-Qadhi Iyad diobong. Ngawur tenan bunyaine iki. Kitab niku diobong, Pak. Sang gregetene karo sing lanang ora tau ngopeni cara Jawane, ilmu tok. Dilalah Pak, kitab sing diobong niku gak ana tunggale. Mbok goleki ning gone Bayakub ora ketemu. Bayakub nggih gak kepethuk. Mbok goleki ning toko Bayakub ora ketemu. Sebab napa? Kitab ini ku bentuk karangan asli, tulisan asli, tasih manuskrip. Adik karangane kancane, Pak. Diobong karo bunyai. Fotokopine ora ana,
VDF ora ana, print ya durung ana print, Google ya gak ana. Tapi qodiyat untuk ilmu saking uluwiyat kok Gusti Allah ditransfer keng Lauh Mahfud. Beliau akhirnya kan nyalin kitab sing diobong bojone istrine, karangane kancane dieling-eling kata per kata. Kowe nek mboten percaya jenengan gawe surat, bariku tutup baleni neh surat jenengan. Nek iso padha lak mboten saged padha. Gini mboten. Mboten padha. Ya Allah. Iku karomah. Iso nulis manuskrip yang terbakar dengan redaksi yang urut podo persis, tidak ada salah. Niku namung sakit karomah saking Allah. Iso karomah niku sebab diomak-amuk karo bunyai. Mulane kiai diomak-amuk bunyai keramate metu. Tapi iso cepet mati. Diomak-amuk terus ya. Iso cepet apa? Masya Allah. Mula hati-hati nggih. Niki cerita ulama ingkang tanda kutip ada catatan riwayat hidup sing aneh-aneh. Wonten ulama kula maca teng kitab Husnul Muhadarah, betul sebenarnya Unsul Muhadarah, kitab kuno. Ono kitab Unsul Muhadarah, kitab kuno. Ono wong Iran, daerah Iran, mudin tukang ngedusi mayit. Corong iki napa? Mudin tukang ngedusi mayit. Kiyambake wis kadung ngumumno aku gelem ngedusi nek mayite ahli sunah. Mayit kok ora ahli sunnah, aku mau ngedusi. NU nemen iki pokoke. Yang Iran iki aku gelem ngedusi nek mayite napa? Ahli sunnah. Siji dina Mbah Mudin iki didodok-dodok wong. Assalamualaikum, assalamualaikum Mbah Mudin. Ana apa? Wonten tiyang pecah Mbah Mudin, jenengan diundang ken ngedusi. Omahe ndi? Dailam. Dailam niku Iran. Ad-Dailami. Teng niku akeh-akeh ora wong ahli sunnah. Mayite iki kon ndi? Dailam. Gemblong napa niku? Insyaallah, ajib. Ini ku namanya napa niki minduan ya napa? Molen akhir. Insyaallah. Lho niku anu. Mbak Mudin jenengan ditimbali wonten mayit kan ngedusi. Omahe ndi? Dailam. Waduh kok Dailam? Dailam iku kampung ora ahli sunnah. Aku mau ngedusi. Lah piye to Mbah? Wong-wonge mati butuh didusi, aku mah. Wis sampe wong tiange niki was keluargane ngeken jenengan. Dicoba riyen Mbah. Akhirnya berangkat kepethuk mayite. Tetep ora gelem mudine. Mah, soalnya kampung ini ora ahli sunnah. Aku tak mulai. Mayite ujug-ujug tangi. Mbah Mudin, kula ahli sunnah lho Mbah. Lho iya no. Ya tak dusane mati neh wong. Niku nate terjadi niku. Niku terjadi ning Thailand. Dadi mayite niku terus jegelek. Mbah Mudin,
kula niki ahli sunnah, Mbah. Oh, ahli sunnah toh. Ya sadusane. Terus mati neh wae itu. Ajib niki ulama sing aneh ha. Ngono wae sing aneh-aneh ngono nggih. Kula kiai wong aneh-aneh ku kathah. Nggih, aneh-aneh kathah. Jenenge wong aneh-aneh. Ngono mulang kita bareng aneh-aneh. Yes disadari. Tapi kula remen Indonesia, Jawa, Sumatera kok gelem ngaji kitab iku apik. Barokah kabeh, sulam taufik barokah. Ya, berjanji barokah. Takrib barokah. Simtudurar barokah. Rotib hadap barokah. Ngaten nggih? Rotib atos barokah. Risalatul Muawana. Jalalain. Ya ono ya ini niku Jalalain. Wong meh genti kurikulum yo angel. Ket jaman biyen ngantos sakniki tafsire Jalalain. Kula niku diulang bapak kula setoran tafsir per hari 17 judul. Per hari iku setoran kula 17 judul. Setor 17 judul. Dan isuk kula ngapalake Quran teng ibu kula. Setoran apalan Quran teng ibu kula, terus setoran kitab teng bapak kula. Niku genta-genti tafsir, tapi bapak kula dawuh tetep ojo ninggal Jalalain. Sebab iku pokok barokah gede. Lho ngoten niku leres. Ngantos sakniki mbok genti apa wae nggih mboten bertahan dangu. Misalnya tafsir anyar mbok waca ya sedina tok. Tapi sing ajeg tetep nama Jalalain. Iku berarti wis ketok barokah yakin. Nggih nyuwun sewu tafsir liyane nggih kathah. Iku kekuatan kehebatane Imam Suyuti. Yang terakhir pidato rasa suwe-suwe makruh. Pidato kok suwine ra karuan, makruh munggo ladah. Tak tasawah. Kula tak lajengaken. Yang terakhir. Ulama niki memang nyoyo akhir, nyoyo kathah ingkang kapundhut. Kula pesen dateng kula, dateng sedaya. Kowe nek taun-taun ngene iki, ya nyuwun sewu nggih. Mboten ateges kula niki ngremehaken napa ta napa. Memang kader paling angel niku ngetokno, nglulusno ulama. Paling angel, Pak. Kowe nek nglulusno wong dadi insinyur teknik ora usah mbok dongakno. Paribasane angger taun ITB ngetokno wong pirang-pirang. Ya pokok. Ora usah mbok manakipi wis metu pirang-pirang. Wong dadi ngene wonten. Nggih tetep donga maksud kula paribasane ora mbudungakno iku Gusti Allah pun maringi gampang do metu ahli teknik. Kowe bingung golek wong ahli teknik ITS ngetokno terus. Brawijaya ngetokno terus. Tapi nek ana wong mulang Fathul Muin kapundhut, kowe golekne niku angel lho, Pak. Wong mulang Fathul Muin, wonge kapundhut. Iku golek wong sing ingkang kualitasé sami niku wis kangelan. Banget angele ngader ulama. Mula mboten kula niat ngremehno. Indonesia niki mboten imbang antara wong hafal Quran kali ulama. Watai hafal Quran. Akhir-akhir niki wong do hafal Quran, cah cilik-cilik do hafal Quran. SMP tahfidz, aliyah tahfidz, sithik-sithik tahfidz. Sae
Nggih sae, tetep sae niku mulya. Tapi nyadul bocah hafal Quran iku langkung gampil. Taune nggih jelas. Nggih mboten. 3 tahun lulus, 3 tahun lulus nggih insyaallah. Tapi ngetokno wong dadi alim sak kangelan, Pak. Sak kangelan saya itu. Kadang-kadang kula niku nek dalu nggih mikir. Generasi nembe mawon alumnine bapak kula kabundut Ki Thaifur Purworejo ingkang ahli ngipi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku riyen mondok teng tiyang sepuh kula, mondok teng bapak kula meh 3 tahun. Lho ngono niku wis kabundut rada bingung gitu. Wong alim kabundut ngono iku wis ora berarti nek kelangan wong hafal Quran ra piye-piye mboten lho, Pak. Artine golek contone iso luweh akeh. Tapi nek kelangan wong alim memang pramila panjenengan kula wajib ndongakno wong alim pirengan sehat. Nggih, nek ana wong alim ndongakno napa sehat panjang umur barokah. Mulane ambek wong alim iku aja bocah ngomong sing nyusahno wong alim. Niki penting. Kadang-kadang tamu sowan kiai ngedu-ngedu. Ana apa gak niku? Nganu yi. Nganu ngeten yi jeneng bar dirasani tiyang yi. Duh. Wong kiai dirasani wong kok mbok kandhakno. Dadi susahe kiai. Paham nggih? Aja ambek ulama sopan. Sebab wong alim iki ngene wis kabundut golekane sak kangelan. Bingung kados Indonesia niki dereng wonten kadre gendine Syekh Yasin Al-Fadani atau sakniki dereng wonten ulama Indonesia sing mewakili dunia niku Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani Sumatera Barat. Bapak niki Padang, putrane lahir Mekah. Niku ulama terhebat dunia dalam bidang sanad. Bapak Indonesia kapundhut tahun 1900. Kula tasih alit, tasih remaja. Kula diutus Mbah Sahal Mahfud Rais Am NU niku. Kiai Sahal Mahfud kula tasih remaja digawani surat kangge Syekh Yasin kula betong rika teng Mekah. Gang seminggu gang sedelok kapundhut. Kula boten ngertos isine surate napa pokoke diutus Kiai Sahal Mahfud sing akhire dados Rais Am NU nggih. Niku kali ibu kula kandung, adik kandung kali ibu kula. Kula diutus mrika dateng Mekah, betul surat gang sedelok Syekh Yasin kapundhut tahun 90. Ngantos sakniki Pak dereng wonten ulama Indonesia ingkang mewakili dunia kaya Syekh Yasin dereng wonten ngantos sak menika. Nggih sarepotan Pak golek kok Syekh Yasin. Ajib nggih. Pramila alhamdulillah sakniki teng Mekah ana ulama jenenge Ustaz Mahmud. Niku bapake tiyang mriki Pak. Trenggalek. Mahmud Sirat. Niku tiyang Trenggalek. Celak keng mriki lewate pundi Trenggalek? Blitar nggih. Blitar Tulungagung Trenggalek nggih. Nah niku 3 jam nggih kita 3 jam. Niku ana ulama teng Mekah ngantos sakniki. Jenipun Syekh Mahmud.
Indonesia alim jange. Kula ngerti Mekah alhamdulillah boten ninggal sowan kiai. Kula ampiri, kula sambangi. Alim sangat. Niku penulise Syekh Yasin. Penulise Syekh Amin Al-Harari yang Ethiopia sing ngarang tafsir Hadaiqur Rawh Raihan, sing ngarang Syarah Sunan Ibnu Majah 26 jilid, sing ngarang Syarah Sahih Muslim Al-Kaukabul Wahaj napa An-Najmul Wahaj, kula kagungan sedaya niku 25 jilid. Niku sing nulis niku tiyang putrane wong Trenggalek. Lho kok dadi ulama ning Mekah. Alhamdulillah, Masya Allah. Bingah kita nggih, bingah Pak. Wonge ahli sunnah wal jamaah, wonge alim, tawadhu, tiang iki tawadhu kalih tamu niku hormat. Nek ana wong Indonesia niku seneng mampir Pak nggih. Nek umroh-umroh mampir teng Syekh Mahmud. Saestu nggih tetep nggawa gawan Pak, mampir kok ora nggawa gawan. Jenenge mampir kok terus nol prutul ya. Ana sing yai sepindah kula silaturahmi kiai nggih. Ingkang nomor kalih nyuwunaken donga yai, anak kula genduk badhe nderek P3K. Nggih. Ingkang nomor kalih anak kula teng Jogja badhe umroh paring ana donga lancar. Ingkang nomor 7 anak kula niki badhe nderek pilihan kepala desa. Ingkang nomor 11 anak kula niki badhe buka selepan. Njaluk donga iku macem 12. Gawa gula sekilo. Gawa gula pira yu? Lah iya. Njaluk dongane macem 12, gulane pira? Ya tetep gawa gawan-gawan ta apa lah nggih. Ning gone saya Mahfud. Nggih gawan-gawan ala Indonesia niku seneng nggih. Seneng kae tamune kathah. Masyaallah. Kula rekomendasiaken niku tokoh ki ahli sunnah wal jamaah. Indonesia lho niku Indonesia. Putrane Mbah Kiai Sirat Trenggalek. Dadi ulama teng ngene Mekah. Wonten. Iso ya. Wonten meneh kula niku cuma kula kesupen. Dereng kula telusuri. Ana ulama Mekah niku asline Palembang saka pundi niku. Sini Dardum. Dardum niku sinten ngene? Ahli nahwu. Ahli nahwu niku tiyang Indonesia tapi uripe nang Mekah, malah ahli nahwu. Lah aneh kok, Pak. Ahli nahwu. Dardum niku sinten niku? Alim. Kula niku seneng nek ana wong cek sekolah umum, cek sekolah ngaji, pokoknya golek ilmu, paham nggih? Golek napa? Ilmu sak dadi-dadine. Ora kudu pentit-pentit, ora kudu pentit-pentit, ya. Sak dadi-dadine sing penting barokah. Allahumma akhdina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. وما كنا ولا تكن علينا بيدك الخير إنك على كل شيء قدير سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ngapunten kathah mboten ateges kula nolak salaman nggih. Kula nek salaman kata-kata niki kula badhe crita niki dodok kula niki radi sensitif yai. Tapi alhamdulillah kula beto teng dokter jantung kok. Mboten betahaken pasang ring, tapi ken hati-hati. Termasuk sakjane iki asline kula pidato kangge nyekel enten iki niku pun radi dilarang. Dadi nek nekakno pidato kula tolong siapno mik telinga niku. Sing betul usah nyekeli. Ngoten nggih. Kapunten nggih. Cuma kula kok kesupen asline ku
kali dokter barang nggih dikengken. Dados mboten beban berat, mboten nyekeli. Kebetulan kang mulo salaman mboten usah wis tak niati salaman. Ya, Kang sawa do ngaji madrasah, TPA, TPQ, ngaji Quran, langgare diramekno, masjide diramekno. Aja aneh-aneh, kadang-kadang kono sing masjid jamaah undian berhadiah. Ngelangku nek wis bar dibuka hadiah terus gak ono sing jamaah lah repot nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.